aku jenak, sing aku tentrem, sing aku ayem ya ming momong karo Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti celabrang. Nganti saiki Pandhawa mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha ning negara Ngamarta. Nganti iso mujudake negara Ngamarta menika sebutan Gemah Ripah Loh Jinawi Karta Tata Tur Raharja Panjang Punjung Pasir Pawukir. Niku merga nuwun sewu. Peperintahanipun sinuwun menika saestu menomersatukan kawula. Iya Petruk nggih. Menomersatukan ki apa? Bu yo lali aku. Dinomer setunggalaken ngoten lho. Panjenengan menika menomer setunggalaken para kawula. Kabetahan panjenengan menika dipun wingkingaken, kabetanipun para kawula menika dipun utamekaken. Menika ndadosaken negari menika Panjang Punjung Pasir Pawukir Loh Jinawi. Bapak niku seneng. Aku seneng momong para Pandhawa iso mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Kuwi taun kepungkur. Ning saiki kok beda ya, Tru? Beda pripun, Pak? Ngamarta katone wis ora tentrem. Ngamarta katone wis ora ayem, Ngamarta katone wis ora adem. Menyang endi-endi papan padha brak sirah, menyang endi-endi kon padha regejegan. Adoh saka rembug bedamen sing diutamake amung ngokol ning akale didokok mburi. Ngoten menika. Sawangen ming perkara dhuwit sithik wae nganti ana sing tegel mateni sedulur, perkara sithik wae ana sing tegel mateni kanca. Tegese kawula Ngamarta kuwi krisis moral. Krisis moral. Rasa kamanungsanipun sampun ical. Ingkang dipun bujung namung suwarganing raga ketekan sing digayuh. Ora mawas ngidak-idak karo sedulure, ora mawas ngidak-idak karo tangga teparo lan kanca rowange. Lah nek kahanan kaya ngene iki negara Ngamarta iki ora suwe meneh bakal remuk bubuk dadi rempon, Tru. Monggo nek nganti Ngamarta iki engko remuk bubuk dadi rempon, sing disalahke dudu sapa-sapa. Nomor 1 sing disalahke Semar. Merga Semar ora iso mranata marang Sagung Kawula negara Ngamarta. Semar ora iso nuntun marang para Pandhawa minangka dadi pengayoman ingkang tresna asih marang kawulane. Ngoten niku. Bapak ngoten niku ulin ngendika wonten karo nangis. Bapakmu karo nangis nggih. Lah bareng ngoten terus ngendika melih. Mula kowe nyawanga to. Aja nganti wong Ngamarta ning kawula Karang Kadempel wae sawangen. Papan-papan panembah ora padha diparani, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing dipapani parani papan-papan maksiat. Ngegungake kemaremaning raga ning ora gagas marang kemaremaning batin. Ngoten niku. Iki negara nek tak nengke wae mesti bakal rusak. Negara nek tak nengke wae mesti bakal remuk. Mula aku pengin duwe gegayuhan ya kuwi mbangun kayangan. Lah kula kaget. Semar kok mbangun kayangan niku Semar niku gablek apa sopi? Wong Semar niku nuwun sewu urip mawon ketayalan mangan ping 3 men sing wis apik banget biasane nggih ping pindho. Iya Ponokawan nggih. Dereng kula matur kesanipun Bapak Semar, Semar anu napa jenipun? Semar pun paring pangandikan. Petro, kowe kaget aku muni arep bangun kayangan. Aja kaget. Aku mbangun panganganku ora mbangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergene Mas Mutiara sing embane kaya kayangan ora. Ning sing tak bangun ki kayangan, tegese kayangan ki sanepa supaya wong urip ning negara Ngamarta ki embane mapan ana ing kayangan. Kayangan ki adoh saka diya dinya, adoh saka rasan rinasanan, anane amung urip tentrem sayuk rukun tetunggalan cipta rasa karsa lan karyane. Manunggal tetunggalan ngangkat karyaning praja kuwi urip ning kayangan anane nikmat tentrem ayem rukun mriku uripipun tiyang wonten kayangan. Mula aku pengin mujudake kawula kuwi uripe mbane ana ing kayangan. Mula pengin bangun moraling para kawula. Wah ngoten niku terus kula jenggelek. Lah terus syaraté napa Pak? Niku gegayuhan luhur. Nek Bapak paring dawuh kaya ngoten kula mboten ajeng meneng mawon ning kula arep sak biyantu karo Bapak. Kowe sowana ning Ngamarta. Ndaramu Pandhawa 5 aturana tedhak ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat Klimasada. Apa to sababe aku dawuh kowe supaya ndaramu tedhak ning Karang Kadempel? Merga ngene, Tru. Kawula ora butuh dhuwit. Kawula ora butuh disoki brana picis. Kawula iki ora butuh disoki bondo donya. Mboten.
ning kawula iki butuh dicedhaki atine. Dicedhaki rasane. Nek panjenengan Ndara Werkudara Ndara Janaka niku tansah caket nyaketi para kawula niku mboten sadikon kawula rumangsa digatekke niku mesti bakal gumregah sengkut gumregut mbangun raja mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaten mawon panjenengan kersa rawuh teng Karang Kadempel matur nuwun. Dene mboten kula nyuwun dasar-dasaripun menapa lan kanthi pawadan menapa panjenengan boten kersa diaturi rawuh wonten Karang Kadempel dening bapak mongko gegayane bapak niku luhur gegayane bapak niku apik. Iya Petruk nggih ning gandeng Pandhawa kuwi dudu aku tok ratu kok ngendikane dudu aku tok kuwi piye ya mergo aku guneman karo Panakawan. Tata basaku ya kudu padha karo kowe Petruk aja mbedak-bedake ingsun ratu sira kawula. Cocok niku seneng kula. Ngoten. Terus Pandhawa kuwi 5 Werkudara Janaka lan kembar aku tak nanting kadang-kadangku ya Petruk. Nggih kula semanggaken. Werkudara piye? Mangkat. Kula sandhataku ki an gunung tanpa guna. Gegayuhane Semar becik ora mujudake kaperluane pribadi ning kaperluane negara. Mulayu Petruk nun kandha bapakmu yen kanggo Prabiya Semar aja ngetokke Prabiya. Jodipati sing bakal ngetokke Prabiya. Alhamdulillah. Masuk satu proposal. Petruk semono uga Madukara ora bakal wegah. Aku bakal bantu karo bapakmu. Petruk kantong bolong semono uga aku bakal bantu karo bapakmu Petruk. Yen perlu kasatriyanku digadekke dhisik ora apa-apa. Dinggo ragat bapakmu. Bapakmu gegayane luhur Petruk. Matur nuwun Gong, krungu dhewe Gong. Wah, sukses kowe. Aku engko usulno bapak ya. Usulke apa? Aku dadi bendahara. Anggere muni dana mengalir kok njur bendahara ora. Sapa sing jujur anake bapak iki kejaba ming aku? Wo. Gareng wingi bar di parani polisi. Lho. Ngopo? Nilepke dit RT. Halo. Kowe ya ngono. Saiki sapa sing ngaku? Semar ki paling percaya ming karo aku wis to aku dadeke bendahara. Iya siap ora usah kuwatir. Petruk dalem. Nanging ewuh rasaku. Sebabipun yen aku inggih mengko budal marang Karang Kadempel banjur kaya ngopo penggalih Koko Prabu Ndarawati. Lho, sebabipun Koko Prabu Rawuh ning Praja Ngamarta uga mbutuhake pusaka Ngamarta. Pusaka napa? Pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Terus mula ewuh kaya pangrasaning ingsun kudu kepiye nggonku bakal nengahi perkara iki jer rawuhe dhisik Koko Prabu Ndarawati tinimbangane Petruk. Mboten sebabipun kok Sira Ndarawati nyuwun pusaka menika menapa? Negara Ndarawati ketaman pegebluk akeh kawula ingkang sore lara esuk ketiwasan esuk lara sore nandhang pralaya. Mongko bisani waluya kudu ditumbalan pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada Petruk. Waduh. Lah mongko rawuhe dhisik nata Ndarawati tinimbang kula. Iya Petruk mongko pernatan Ngamarta. Sapa sing dhisik didhisikake, sapa ingkang mburi ya tiba mburi. Ora mawas kuwi sanak kadang utawa kula warga dhewe yen pancen tiba mburi ya kudu entuk mburi. Ingkang dhisik nadyan para kawula ya kudu didhisikake Panakawan. Waduh, Gong. Kacau iki. Kacau piye? Ora sida entuk dana. Lho. Ana apa? Perlu durus lho tre iki. Kose ora sabar. Sabar piye ana apa? Awak dhewe sowan kalah dhisik. Kalah dhisik karo sapa? Sinuwun Ndarawati. Mergane Sinuwun Ndarawati ya nyilih pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Kok iso sebab nggo ngapa? Ndarawati ketaman pegebluk, Gong. Isane Waluya Nirmala Temajati, Jati Temahulya. Nek Ndarawati tinumbalan pustaka Jamus Kelima Sada, mongko Sinuwun Ndarawati wis kebacut nembung. Awak dhewe nembung tiba keri. Sing keri tiba keri, sing dhisik tiba dhisik kuwi pernatan negara Ngamarta. Ora iso nek carane ngono kuwi. Kowe aja ngowahi pernatan. Kene tak rembuke. Kowe wong bodho kowe mundur. Gong ora gawe masalah. Masalah piye? Iki ki mung arep ngrembug kok masalah. Ke belakang. Iya.
Ora tak urus ora. Nuwun sewu sinuwun. Sinuwun. Oh iya kleru sinuwun. Iya piye Bagong? Nuwun sewu, kula ganti Petro. Merga Petro mboten iso ngrembug perkara napa sing mangendikake. Iya Bagong. Nggih. Kula nuwun sewu lho menawi wonten cewek ngatur duna dungkaping tanduk kiranging tata krami kula nyuwun pangapunten. Ora dadi ngopo? Panggen kula munjuk atur. Ora dadi ngopo Pik Bagong? Nggih. Nuwun sewu, sinuwun Darawati rawuh mriki ajeng napa? Nyuwun ngampil pusaka Jamus Kelima Sada. Dingge napa? Dinggo tumbal wadaling praja ing Darawati. Kosek tekan semanten mawon kula tak matur. Iya Bagong. Pusaka Jamus Kelima Sada niku kagungane sapa? Kagunganing para Pandhawa. Dudu, salah. Kok salah piye? Sing duweni pustaka Jamus Kelima Sada menika para Pandhawa lan para kawula negara Ngamarta. Apa? Apa to? Kuwalik ya, kuwalik. Apa to sebabe kadar being para kawula amargi kawula niku ya uripe gumantung karo pustaka Jamus Kelima Sada. Pandhawa ya sugenge dumantung karo pustaka Jamus Kelima Sada. Ha ning saniki nuwun sewu, rembuke enten mriki niki perlu dipetung, perlu diglejah. Ngono iki lho Truk nek matur ki sero. Iya. Mbah bener mbah luput sero. Iya iya Gong. Heeh. Ha, kula ajeng nyuwun prisa. Piye? Piye Bagong? Kok sik lagi mikir. Nuwun sewu, jagat menika negari menika kathah. Ngamarta, nggih to? Iya. Ngastina, Darawati, Mandura, Kumbina, Wirata, Lesanpura, Pancala lan sak piturutipun menika kathah nalendra-nalendra sami lenggah. Iya Bagong. Nggih. Terus sing disebut pagebluk menika panjenengan ngertos mboten? Pagebluk kuwi welaking Jawata. Ha nggih. Apa to sebabe dewa ndawahake pagebluk? Pagebluk menika tiba teng papan sing wis pancen ora iso didandani uripe menungsane. Menungsane wegah napa warah nampik pitutur becik kon ngibadah ora gelem tumindake sarwa maksiat. Monggo dielekke bola-bali ora gugu niku Gusti mesti paring pagebluk dateng papan niku supaya uripe menungsa do eling karo sing gawe urip. Dadi nek pagebluk niku tiba teng papan sing apik, sing menungsane apik, kawulane becik niku mustahil. Iya Bagong. Nggih. Saniki kula tak takon, niki alon-alon lik rembug men do cetha. Iya. Negara sing ketunggon dewa ngene sapa? Hei, Ratu kok dihe. oh iya lali. Gong ora ngajar. Ratu kok dihe piye to? Ah kaya jagongane ngangkringan rasane. Ngawur ora. Negara sing ketunggon dewa sinten? Darawati. Cocok. Sapa ta sing ora tepung karo Prabu Sri Bathara Kresna? Prabu Sri Bathara Kresna menika nalendra titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa ta Wisnu? Wisnu menika dewa tukang nentremke jagat. Tukang andum kabagyan menika Bathara Wisnu. Lah saniki pertanyaan pertanyaannya, negara sing ketunggon dewa kok ketaman pagebluk menika nuwun sewu. Apakah mungkin? Napa iso kelakon? Torta nuwun sewu, pustaka Jamus Kelima Sada ajeng dibeta teng negara Darawati, tembunge dinggo tumbal. Nggo tumbal niku dinapake, niku dipendhem kaya ndas kebo nika. Nek pustaka Jamus Kelima Sada niku dinggo tumbal teng negara Darawati, ateges pustaka Jamus ora bali meneh teng negara Ngamarta. Panjenengan kelangan pusaka, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih mboten? Iya Bagong. Nah, mula kudu dipikir tekan semonten. Ampun grusah-grusu. Lah sing kedua, Iya. Isih ana. tesih niku nek gelem ngomong, ampun tekanku setengah loro. Niki kula cupliki sithik-sithik mawon.
Saniki nuwun sewu, jaman sakniki niku ana tetembungan gedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Sing jeneng runtang-runtung saben dina wis kaya sedulurke tegel nyuduk saka mburi. Sing jeneng tangga, sing jeneng sedulur we tegel nyengsarake sedulur ming perkara nggayuh supaya iso kasembatan penggayuhe. Iya Bagong. Nuwun sewu. Tur saniki akeh wong ngapus-apus. Sampeyan nek saba teng kawula cilik akeh wong pasar sing kapusan didemek we lali Purwodoksina. Jaluk duwite, jaluk penganggone. Penyawange sing digendam niku kaya dijaluk sedulure, kaya dijaluk kancane. Lah nuwun sewu, sakniki nuwun sewu. Ya nuwun sewu lho niki. Iya. Ya nek iki kresna tenan. Nek udu, ayo. Mangga pustaka Jamus Klimasada wis kebaca diparingke kalih niki, jebul niki mungsuh sing kepengin gawe cintrakaning para Pandhawa. Napa jeneng mboten Pandhawa niku mlebu ngibarate kaya dene sulung mlebu geni, iwak kecemplung ing wuwu ora bakal iso urip ning mangkas mesti bakal tekaning pati. Ngoten. Dadi nalendrane ampun sembrono. Dadi ratu niku kudu nganggo peninggal lahir lan peninggal batin supaya aja gampang diblithuk panjalmaning mungsuh sing nyamudana kaya dene kanca, kaya dene sedulur, kaya dene pepunden. Mula kudu ngati-ati. Sampeyan curiga kali kula ya kena. Bagong ngomong kaya ngono kuwi gek Bagong duwe niat ala karo Puntadewa. Kenging mawon ning sing dadi nyatane boleh dibuktikan. Kula niku asli napa mboten niku boleh dibuktikan. Iya Bagong. Nggih, mula kudu ngati-ati. Ning kula ya ora arep menging sampeyan melarang wong isih murah kok larang. Oh iya lali aku ki omong tak campur-campur soalnya ya urip nang Jakarta 2 dina dadine ya 2 dina ya apa ora. Nonton kula mboten ajeng menging panjenengan maringaken pustaka Jamus Klimasada kalian Prabu Kresna mboten. Monggo niku Purbawasa wonten asta panjenengan. Ning nek kleru le maringke nuwun sewu ana tetembungan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ngembet dateng kawilujenganipun para Pandhawa. Ning nek diparingke karo Semar, kula ya ora apa-apa, matur sembah nuwun. Ming hitungane meten. Nek diparingke Sinuwun Darawati pustaka pisah karo para Pandhawa, tegese Pandhawa kelangan pusaka. Pandhawa kelangan kekuatan. Ning nek Semar paring dawuh Petruk Bagong Pandhawa kon rawuh mrene bareng karo pustaka Jamus Klimasada. Tegese Pandhawa ora pisah karo pustaka Jamus Klimasada. Monggo pun saniki sing apik sing pundi kudu sampeyan iso nemtokke. Nek sampeyan luput gane nemtokke, wah wis tegese sampeyan ratu sing kurang mat nggone ngempake permana jati sinuwun. Jajalanan syukur taing bawune iblis lanat. Wah, Bagong. Pono kawan Bagong. Nyerwete suaramu kaya bedet semono bapak Tegalan. Ndrawiri kaya grojokan. Kowe ngias karo Ratu Ndrawati kowe kadange taruna nata Mandura Prabu Baladewa. Truk, gentenan truk. Kandangi sisan, mah kowe nek karo wong padu ya umah. Gentenan wis. Engko nek sing dibutuhke kowe, ora ya kowe ngewangi aku ora aku adimu. Ya sabar aku dunek-unekke to. Aku le ngomong ngawur kok ya. Kowe le ngomong ki nyocok penggaling para pepunden, nyocok penggaling para Narendra. Ana ora ngono ndak mengko ora rampung-rampung perkarane wis gak diwangsuli. Nyuwun pangapunten wonten dawuh sinuwun. Aku butuh karo Bagong. Omong nek aku lagi males. Nuwun sewu. Bagong kalih kula sami mawon. Bagong kalih Petrus sami mawon. Ming kula menika wau mboten tegel matur, sing tegel Bagong ya kula aturke karo Bagong. Dadi wis pancen tok ajang yen to apa kang diaturke Bagong mau, sayekti pancen wis tok gonta saka kadohan. Nggih, mboten ajeng kula selaki. Petrus, nun. Kowe ngias karo Ratu Ndrawati. Kowe ngilani karo Ratu Ndrawati. Kowe padha karo ngino karo Ratu Ndrawati kowe ngerti ora? Kresna kuwi sapa? Lho piye to iki? Ayo apal wong kula nderekke Sinuwun Ndrawati niku biyen kok takon Kresna kuwi sapa? Kresna ya Kresna. Kresna karo aku ki apane? Panjenengan kadange werda. Mula aja nganti ngawur-ngawur. Bagong kae dilikke. Bagong kae dilikke cangkeme kon ora watun jeplak. Ing atase kawula sampeyan dhewe nek karo Ratu Ndrawati. Padha karo kono ngino karo Ratu Mandura Prabu Baladewa. Nuwun sewu, Bagong niku adhiku. Sampeyan mbelani adine, kula ya mbelani adhiku. Pun padha. Dadi nek sampeyan ajeng nyeneni karo Bagong mangseneni Petruk,
Mangseneni Ponokawan Petruk. Ing atase adimu ki Ponokawan Gedibal 17 wong elek nyolok mripat mung kere. Kok wani nyenyam marang asmane Kyai Prabu Kresna? Nuwun sewu to Den, mbok nek ngendikane sing penak. Kula ki wis do ngerti rasa temang ngendikake seru-seru. Bagong ki wong kene Gedibal 17 wong elek nyolok mripat mung batur. Piyai semanten iki wis prisa kabeh. Kula niku ming batur, Bagong batur, Garing batur, Semar batur. Ning nek omongan niku sing penak. Ora usah dicolok-colokke teng mripat to. Mengko nek sampean muni kaya ngoten niku nek nganti kula wani pripun? Lho, kowe wani karo Baladewa? Nuwun sewu. Sing jeneng cacing menika dipidak menungso ngolet niku ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing midak. Mula nek nganti Petruk niku duwe perasaan mang cocok terus rasane Petruk. Nek nganti kula nesu nuwun pangapunten. Bagus, bagus yen pancen karep nesu nesu. Malah kuwi sing tak ajab. Yen pancen karep nesu nesu, gawes ngadeg jejeg karo Baladewa. Truk. Ayo. Wis ditantang kaya ngono meneng wae payah wae. Ngadeg truk. Ya. Bagus ngono kuwi. Wah, yen no pancen wis tok ajangi jembar. Niatmu pancen wis gembleng. Yen to karo wani karo Nata Mantura Prabu Baladewa. Sing marai dudu kula, ning sampeyan sing utak-atik karo warasane Petruk. Sampeyan ajeng napa? Petruk, nuwun. Mumpung durung dadi korban ana ning negara Ngamarta. Durung murka kamurkane Baladewa saiki kowe bali. Nun, kowe bali. Bali pripun? Bali ning Karangkadempel. Kandha karo bapakmu. Kandha karo bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo gitoke. Bapakmu kon ngilo karo cengle. Ing atas derajatning Ponokawan meng Semar kere. Wong ora duwe karep bangun kayangan. Kok arep bangun kayangan ki sing digo ragat apa? Bapakmu iki gablek apa? Kowe iki dadi masalah lho, Mas. Iki dadi masalah lho nek omonganmu kaya ngono iki dadi masalah. Ya, Kom? Heeh. Semangkean kowe. Bapakku diunek-unekke, Truk. Wani, Truk. Lah iya. Bapakku metu ngomahe jeko kirik-kirike tak beleh kok. Bagong ora tak kirimke kowe lho, Truk. Wah, masem iki. Dosa kok ngejak-jak kancane ora. Nek sampean ngunek-unekke bapak kula ora trima. Nek sampean ngunekke kula Petruk wong Gedibal, Petruk wong kere, Petruk niku wong randuwe, monggo tak akoni. Tur dasare niku nyata. Nek sampean ngunek-unekke bapak niki wis nanting karo atine Petruk, kula kudu wani karo Prabu Baladewa. Bener bapak niku wong sekeng, bener bapak niku wong randuwene, rasa mang biya warake teng endi-endi ngenten iki. Rasa bengak-bengok nek bapak Semar niku kene rasa bengak-bengok bapak Semar niku wong ora duwe. Kabeh wis do prisa bapak Semar niku Ponokawan. Ning nuwun sewu, derajatmu karo derajate bapak iki dhuwur bapak bol. Lho. Bol piye? Ah jenengmu sapa? Tundang bol kok ora gelem. Baladewa ku nek ngundang bol ngono. Heeh, abing. Wis. Jijiki kok ora. Kowe marahi kok ngono. Dhuwur bapak derajate tak kandhani. Bapak niku nek gelem urip teng kayangan, bapak niku dewa, nika Sang Hyang Bathara Ismaya. Lho. Kae iki Bathara Ismaya, kae kakangne Bathara Guru. Drungokke, ora ketap-ketip. Kae kakangne Bathara Guru. Aku nek dolan ning kayangan ki nek nyeluk Bathara Guru, Om ya, Truk. Heeh. Rumangsane padake. Berarti nek nyeluk Betari Durga, Lek. Lek jengkulmu ya ora. Ming bapak niku gandrung karo katentreman, gandrung karo karahayun, gandrung karo karukunan wekasan bapak purun mudhun wonten ing jagat. Terus saniki nek kula gelem malik lelakon sampeyan, kowe kok ngunekke bapak-bapak ki wong saking, bapak ki wong Gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Nuwun sewu. Saiki kowe iki sapa to? Hah? Kowe iki sapa, Mas? Mbok aja kumalungku aja songaran. Aja dupe sampeyan niku nganggo mekutha, aja dupe sampeyan niku nganggo seragam sing apik. Aja dupe sampeyan niku nganggo bintang ning pundak. Ning jane derajatmu karo derajat kula niku teng ngarepe sing gawe urip niku padha menungsane. Gayeng iki. Terus, Truk, mumpung kono ora iso omong, Truk, terus, Truk. Jejeli terus, Truk. Lah kok sampean kok nek karo bapak kaya ngono kuwi. Nek bapak gelem dadi wong mukti niku, bapak niku dadi dewa. Tur sampean kok kaya ngono to sipate, Den? Kok sampean kok dadi kaya ngono sipate? Kula ora nyangka lho Prabu Baladewa kok mentala ngunekke bapak Gedibal, kere, Ponokawan, batur.
Gusti nyuwun pangapura paringono sadar piyai siji iki. Sampeyan prisa mboten dek nyalon dadi ratu mbiyen sampeyan sobo tenggene bapak kon dadi tim sukses. Krasa mboten? Krasa ora sampeyan? Senar, aku tulung ngono. Nek aku dadi Ratu Mandura kene sok tak aspal, kene sok tak nehi pos rondo. Saiki ndi nyatane? Heh? Wangsulan. Aduh, keseron, Gong. Cangkeme gedhe keseron ora. Tak polke volumene iki. Wen mangkel aku. Nek dadi Nalendra ki sing dadi pengayom, nek dadi Nalendra iku dadi sing ngayomi, sing mangku karo para kawula aja adigang adiguna. Sampeyan ora awet nek dadi ratu nek carane kaya ngoten niku. Sampeyan ora awet nek dadi Nalendra carane kaya ngoten niku. Kudu tresna asih marang kawulane. Mergo sampeyan dadi ratu niku kewajiban paring kabagyan dhateng para kawula, mboten kawula menika mang dadekke pancatan sirahe nggo lenggah teng kursi niku mboten. Ning mang junjung derajate para kawula. Nek sampean kepengin diajeni rumangsa dadi ratu niku apa werdine Sang Prabu kula tak takon. Dar wae. Terus ora iso omongna to Sandra. Ketap-ketip gleleng padake Petro S2 ya, Tru. Heeh. Weton untumu. Lho, untumu ngendi? Universitas Tugu Muda ora untumu. Sak penakmu dhewe ra. Dadi pengayom sing apik. Apa werdine Sang Prabu? Sang Prabu niku nek basa Kawi tegese pelayan, tegese niku nglayani masyarakat. Ora sampean duwe derajat, duwe pangkat terus karo sapa-sapa. Sia-sia sing sumeh, sing senyum. Lho, sumeh niku kebak barokah. Sampean sapa-sapa? Sawale. Aja dene. Sing ora ono disangar-sangarke men kabeh wedi, nek wedi terus dindak sirahe sak penake dhewe. Ora apik carane kaya ngono. Wah, iblis lanat. Malah ngino karo Nata Matura Prabu Baladewa. Petro. Nun. Tak gawe sayembara. Sayembara napa? Sapa sing cilik gedene iso ngungkul kadedane Baladewa? Menang kaya pustaka Jamus Miang Jimat Lima Soto. Pripun niku? Kecepeten kula radong. Ora paham kowe ngerti apa? Lho. Sing ngombe Petro nggonamu cilik nggon aku gedhe. Ngawur. Nggonamu cilik nggon aku gedhe ra. Sapa sing cilik gedene iso kadetaning Baladewa? Menang bayang pustaka Jamus Lima Soto. Nuwun sewu kula mboten marahi. Ning nek Petruk ditantang kula karo sapa-sapa ora wedi waton patokan kula bener. Metu japa? Ayo metu japa kula tandangi. Wah kuku karepe dhewe karo. Bagong kok ora metu. Metu kok dipaksa. Aman metu karepe dhewe. Iya Bagong. Niki kan digandeng wis dadi kriwikan, dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Petro wis entuk mungsa Prabu Baladewa. Mosok kula kon nganggur? Kula ne wanti nganggur, kudu nyambut gawe. Tegese piye? Petro perang kula ya kudu perang. Petro mungsuh Baladewa. Baladewa kakangne Kresna. Petro kakangne Bagong. Kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Bagong aja edan. Koko Prabu Ndarawati kuwi ratu. Wis ora peduli, pokoke gawe kisra. Nek sinuwun Puntadewa ora kersa rawuh ning Karang Kajembel. Wis pokoke rawe-rawe rantas malang-malang putung. Ngamarta tak gawe banjir bandang. Banjir getih medeni no. Sing lumrah-lumrah wae. Kaya gawe kisra kabeh pokoke. Yen ngono kowe nantang karo Sinuwun Ndarawati, nek pancen kono wani apa boleh buat. Oh, kono Petro karo Baladewa, aku karo Sinuwun Ndarawati. Bagong, nun. Kowe nantang aku apa piye? Lah nek pancen kowe wani? Aku ki ratu kok ora tok basani. Ya meneng kowe iso marahi masalah kok. Lho, masalahe apa? Perkarane apa? Sampeyan kok dadak nyilih pustaka Jamus Lima Soto? Niku sing marahi dadi perkara. Lah mergo negaraku iki taman pegeblok. Mokal kelakone. Sampeyan niku dewa lho. Sampeyan niku dewa. Lah kok iso negara Ndarawati ke taman pegeblok?
kudune sing ke Taman Pegeblok niku saora-orane nek sik sambat ke Taman Pegeblok niku Ratu Ngastina, Prabu Duryudana. Itu bisa dipercaya. Mergo Prabu Duryudana niku wantahe angkara budine Candala. Nek Ratu Ndrawati sambat negarane ke Taman Pegeblok niki akeh sing mencep mergo ora percaya. Lah terus nek ora percaya piye? Sampeyan bali. Lho. Bali piye rasa njaluk pustaka Jamus Lima Soto. Mengke kula kei pustaka apa ya sing gentine pustaka Jamus Lima Soto. Ora sembrono, aku tetep bakal njaluk. Nek ngono iki kriwekan dadi grojogan. Tegese piye? Tegese Petra musuh Baladewa, Bagong musuh Kresna. Kowe lah dalah. Wani tenan karo aku. Iki meng nggethokan lho. Manjur-jur mendelik mah. Lah jare kowe nantang karo aku, upama gelut kira-kira menang sapa? Menang aku, rung karuan. Aku ya menangan lho. Ning sok uri lho. Menangan kok uri kok dipeng-pengke ora. Menang aku, mergane aku duwe pusaka. Pusakamu apa? Senjata Cakra aku ya duwe. Lho, kowe arep takon apa? Kesawa panah Kesawa aku ya duwe. Aku iso malik buta gedhe banget kuwi sing nang pinggir kuwi. Endi? Kuwi. Wah, gedhe tenan kuwi. Nek musuh aku ya dadi kuwi barang. Lho, nek perlu dadi kuwi tak idak modar kowe. Oh ya wis tak sedhe wis. Wis tengok sing sekeca. Iya. Pun sinuwun mboten sida perang. Lho. Kok ora sida perang? Ah kene malik gedhe barang nggon aku tak kon gedhe angel ora jamak-jamak. Penyakit tenan kok. Dikapak-kapake ya. Enggak bisa. Asem kok. Ya wis diterima apa anane. Ya sodrei wae. Nggo ngapa? Nggo ngubengke ngono. Aneh-aneh ora. Pun ngoten mawon sinuwun kula nyuwun pamit nggih. Iya Bagong, kula tak nututi Petra mangke ndak. Ora rampung-rampung kahanane. Iya Panakawan sing ati-ati nggih nyuwun pamit. Iya. Sinuwun Darawati dipun sekecaken kula nyuwun pamit. Iya Bagong. Sampeyan mboten sampe melu-melu nika perkarane wong loro, aku ya ora arep melu-melu. Iya, aku ora arep melu-melu kok Prabu ki rak getapan ngono kae. Nggih. Sekecake lenggah nggih. Iya. Pokoke manut Sinuwun Puntadewa, paringke sapa? Nek paringke sampeyan kula legawa, paringke kula sampeyan legawa. Pun ngoten mawon rampung. Lah iya. Ya mergo kok Prabu ki gampang duka. Heeh. Pun ya, Den? Yo, sing ati-ati. Matur sembah nuwun. Kula medal Jawi. Yo. Ndara Janawa nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Ndara kula Sedewa kula nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Iya, Bagong sing ati-ati. Yem aku njaluk pamit. Nggih. Ngatos-atos. Mergo nek Petra niku nek wis kebacut nesu padha karo Prabu Baladewa. Prabu Baladewa getapan, Petra ya nesan. Wah, wis ora iso ana sing ngendhake marahi. Iya, Bagong. Pun ngoten mawon nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mergi nek mboten kula sing ngelekke Petra, nika ora bakal iso kelakon tentrem kahanane. Iya. Mergo Petra niku arep neson, ning sing diwedeni mung iki sapa? Kula. Ora ngono nggih. Pun ngoten mawon sekecake. Iya. Bareng iya. Pun ya sinuwun. Iya sing ati-ati. Pun ya, Den? Iya sing ati-ati. Ndara Janaka kula medal nggih. Iya sing ati-ati. Ndara kula Sedewa kula medal. Iya, Bagong saya. Iya, Bagong saya. Wis ya Yem. Nggih, katos-atos. Ora ya tau to diresoni Petra? Nate. Nah, niku bukti. Sebagai bukti. Nek Petra ini pancen gampang nesu. Iya. Nek ora ngoten jan wis Petra kok angel. Dah niku nganu atasine sok 250 tok. Lho. 250 per 180. Oh, dhuwur banget. Nggih, nek tiba lara. Lah iya. Pun sareng. Iya. Pun ya, Den? Iya. Pun ya, Dara? Iya, sing hati-hati. Pun ya, Dara? Iya, sing hati-hati. Dara kula Sedewa pamit. Iya, sing hati-hati. Wis ya, Yem? Nggih, katos-atos. Ya ora usah nesu. Pamit bola bali. Aku ki meng ngomongke Petra kok ora perkara le pamit aku meng nyenentrake Petra. Petra ki wong getapan. Nek nganti ora tak elekke nek nganti Ngamarta dadi banjir getih. Ayo, padha paten-patenan antaraning Prabu Baladewa karo Petra. Sapa sing kelangan? Ya meng Ndara Pandhawa. Nggih ta, Den? Iya. Bareng iya. Pun Den? Iya.
Wis lho. Iya. Ndara Janaka Embuh. lho. Kok embuh? Pamit bola bali. Koko Prabu, ana apa Dimas? Beto arta sekedhik. Menika namung badhe nyuwun sangu kula ingkang sampun kulina. Ampun ngoten, Den. Aja mirang-mirangke. Aku arep wong ora duwe ngene iki, kula niku kere. Kok sampenake dhewe. Ora sandadak kowe ngeneni aku, tenane rak ngono to. Lho, aku sampean padha karo ngina kali kula. Kula pamit bola-balik niku genepi tata krama lho, Ndara. Aja nganti Bagong dianggep kawula cilik sing ora ngerti tata krama. Kok ngono kok dunake njaluk sangu. Anggepe ora. Ana ora? Ampun gumujeng, ampun gumujeng. Sing gedhe pangapuramu Bagong, nek dhuwit ora ana. Waduh. Sampeyan beto ora? Ora duwe. Halah-halah. Rung nembung wis muni ra duwe. Ndara Janaka, Aku ora duwe Bagong, sesone ning Karaka Dempel tak paringi. Ndara Naglas Dewa. Aku ora duwe Bagong, aku ora nggawa Bagong. Jeng kowe ngesak ora yang seket-seket. Mboten gadah, sing wingi selawe rung dibalekke kok. Kalingan Jana. Wis tak lali-lali nggih pon. Ngoten mawon nggih sinuwun. Ya sing ati-ati. Kae unyuk-unyuk sak penake dhewe to. Tanpa nganggo tata krama. Wah, asem iki malah tiba dompetku. Loh, dompete sapa? Dompet kula. Lho nggawa apa? Weh lah dompet modern tak sak temburi. Dhuwur banget dompet gedhi. Oh. Isine apa? Werna-werna STNK, SIM, BPKB, sertifikat tanah. Dompet kok isine sertifikat bal. Nek mbutuhke sak wanci-wanci kan tinggal masuk ke sedulur kula tuwa. Sapa? Bang. Sedulur tuwa kok bang ora. Oh ngoten mawon nggih. Ya. Duwite ana ora? Wonten pira manut? Us. Duit kok manut ora? Mesot ora dedel sithik-sithik. Wah, pono kawan padha sak penake dhewe. Yayi, kula wonten dawuh Koko Prabu. Lilanana kula nyuwun pamit madal Jawi. Kula mboten badhe ngiklasaken menawi negari Ngamarta menika dados ajanging pasulayan menawi saged Koko Prabu badhe kula ndhakaken Yayi. Nggih Koko Prabu sembah. Ya jagat maestu ngora wayah turu jagat. Pun mangke wa penemban. Miturut sasmitanipun Yayi Ratu Gendari wonten ing paheman Datulaya titik lenggan sak mangke lenggah paduka wa penemban ing Kental Kondo. Wa penemban Bisma. Kula ingkang putra Ngastina ngaturaken pasegan para krami kunjuk sandhap pepoda paduka wa penemban. Wa penemban Dewa Brata ing Kental Kondawa. Oh, Mastu Nama Sidam sekaring bawana langgeng. Iya, Kaki Prabu. Mus ndak tompasung paseganing Kaki Prabu tumrap wong atuamu ing Kental Kondo. Ndak tompah karya bombong penggali ing wakmu ing Kental Kondo. Mongko sok baline Pudyastawaning wong tuwa wae tampanana Kaki Prabu Ngastina. Kula pundhingga jimat paripin dayanana ing kasantosan. Kula cancang pucahing weni dumawing wijang urma kateng werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kajiwanan. Mboten langkung kasekecak wanggen sing ngandika lenggah. Wa penemban Sang Mahatma Siwara Bisma. Iya. Kaki Prabu. Kaya wis ora kurang kepenak praptaning wong atuh ing Kental Kondo. Ana ing Datulaya negara Ngastina iki, Kaki Prabu Destarata. Suman kula wonten paring dawuh prayoga lungguh ngadhep ngarsaning ingsun kawula non sampun boten kirang prayogi Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina namung keparenga kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya suman ndak tampa akarya bombong penggalihku ora liwat prayoga lungguh ngadhep patih Sengkuni
Ngene nggih sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang abdi kepatihan sinuwun. Begawan Durna semono uga prayogakna nggon ngadhep ngarsaning ingsun. Oh inggih, inggih. Sang Adipati sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabdiantara ngersa paduka. Ingkang sinuwun Gusti kula ing Ngastina. Namung keparenga ingkang abdi ngaturaken sembah. Sumangga ping pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka. Iya Begawan Durna ndak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana kula pun tinggal jimat paripin dayanana ing kasantosan Kurupati wonten timbalan ing dawuh Kanjeng Rama prayogakna nggon ngadhep ning ngarsaning pun Rama lan tatanan adi-adimu Kurawa liyane kang padha gantung siba jroning Datulaya aja ngantuk ning padha saur manuk jeneng ingsun diambabarake wigati ning pasewakan menawi wis pampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat. Namung jenengan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang putra kunjuk Kanjeng Rama ya Kurupati ndak tampa ora liwat pangestuning wong tuwa Tampanana kula pundhingga jimat paripin dayanana ing kasantosan. Nuwun sewu wong menemban ndadosaken kagiat sotaning manahipun ingkang putra pun Dastarastra dene mboten kados adat sabenipun pendak-pendak paduka penembahan rawuh tartemtu paring cecala ingkang saderengipun dhateng ing putra ing Ngastina nanging mboten kados sagedhakan menika mboten kanthi kanyana-nyana jengandika wa penembahan Ngetal Kandha kepareng rawuh wonten negari Ngastina wa penembahan wonten pigatos menapa saestu badhe paring pidhendhan dhateng ingkang putra pun Dastarastra lajeng dosa kalepatan kula menapa upami paduka penembahan badhe paring pangalembana dhateng kula lajeng menapa ing sampun kula tindakaken saged adamel kuncaraning negari Ngastina wa penembahan Bisma jagat Dewa Bathara Kaki Prabu wonten timbalan aja kaduk ati kajeron penampa yektine praptaning Bisma ning negara Ngastina iki sayekti ora nedya paring pidhendhan kelawan sira Kaki Prabu Ngastina namung kepengin banget nyatakake kelawan pekabaran ingkang wis sumebar awarata saindenging jagat bebasan jagat Ngastina iki nganti keberbeken marang umandanging kabar mau. Iya kabar menapa penemban Mara Gagi Wangsuna pitakoning awakmu ing Ngetal Kandha kanthi pertitis apa pancen sira Kaki Prabu Ngastina wis jumenengake Kurupati minangka dadi Prabu Anom tegese sesuk lamun mangsa kala sira Kaki Prabu lengser keprabon ingkang lenggah dampar keprabon ing Ngastina ya kuwi si Kurupati Kaki Prabu Ngastina kabar iki mau pancen napa para nyata apa mung kandhek ana ing pekabaran nganti kedarang-darang Bisma Prabu negara Ngastina ingkang wigati mung kepengin nyatakake marang pawarta iki mau kulub Kaki Prabu Dastarata Handrah ingkang Puspita rum kasilring samirana mrih sekar kadung ngas kandanya maweh raras retnaning driya
sewu kalapatanipun ingkang putra tadah Wadana wa menemban apan kepara saestu pekabaran ingkang sampun paduka tampi bilih ingkang putra ing Astina sampun jumenengaken anak kula Pambayun pun Kurupati minangka dados Prabu Anup benjang kinayong lintir keprabonipun ingkang putra pun Dastarastra wa menemban Kusik Dastarata wonten timbalan Marata Gage wangsul ana pitakoning wakmu ing Ngental Kandha lah kok dadi sira jumenengake Kurupati minangka dadi Prabu Anom ing Astina mau entuk pakone sapa lan kanthi dasar menapa sedaya menika awit krenteking manah kula piyambak jernyatanipun kanthi dasar penemban mireng piyambak bilih istripun negaring Astina menika gadhanipun anak-anak kula Pandhawa lan kadang kula Yayi Kunti Talibrata namung emanipun jebul Pandhawa atmajanipun Yayi Prabu Pandhu Sawarga menika ugi boten lono gesang wonten ing alam padang krana sami pejah kabesmi wonten ing Bali Golo-golo wonten ing Kitha Pramanakati wonten ing Waranawata dumunten sampun boten wonten ingkang kula toleh-toleh malih ing estunipun negari menika badhe kula kunduraken dhateng Yayi Kunti lan para Pandhawa nanging gandeng Yayi Kunti lan Pandhawa sampun pejah kabesmi wonten ing telenging Bali Golo-golo tumunten sampun ngantos negari menika kumplang karana boten wonten alendranipun anak kula Kurupati ingkang kula wisuda minangka dados Prabu Anom badhe gumanti keprabonipun ingkang putra pun Dastarastra dandikati dasar Pandhawa tekaning pati ning Bali Golo-golo kobong karo ibune ya kuwi Si Kunti terus sira kaki Prabu maringake negara Astina iki marang panguwasaning Kurupati ngono apa piye kasinggihan mekaten Kusik aku tak takon sing ngabarke nek Pandhawa mati kobong ning Bali Golo-golo mau sapa lan sing ngabarke nek Kunti mati sak anake kobong ana ing kutha Pramanakati mau sapa coba aku tak ngerti Dastarata wale-wale menapa mboten wonten sanes kejawi namung aturipun Patih Suman inggih Patih Sengkuni lah rak apa to apa mbok keparengake aku sambung rembug karo Patih Sengkuni kula sumanggaken wa penemban matur nuwun nggih kaki Prabu Suman Patih Sengkuni kula wonten dawuh apa pancen bener kuwi ingkang ngabarake Pandhawa mati karo ibune Kunti ana ing Bali Golo-golo inggih kasinggihan mekaten penemban kok kowe wani matur ngersaning Nalindra Ngastina Pandhawa tekaning pati mau entuk pakone sapa sarta dasarmu apa lan buktimu apa nalika semanten kula manggihaken rongkongan menungsa ingkang sampun gosok cacahipun 6 wonten ing Bali Sigala-gala cetha menika batos bukti menawi menika rongkonganipun Pandhawa gangsal lan ibunipun Dewi Kunti ingkang sampun pejah kabesmi wonten ing Bali Golo-golo sing ngerti liyane kowe rongkongan cacah 6 mau sapa kathah Kurawa ugi sami ngertos seksinipun kathah tumuli rongkongan menika kula aturaken sinuwun Prabu Dastarata dados bukti menawi Pandhawa sampun pejah wonten ing Bali Sigala-gala kuwi dasarmu inggih kasinggihan mekaten saya aku tak takon kok nganti Bali palermaning Pandhawa kobong kuwi aku tak takon karo kowe genine asale saka ngendi lah menawi menika kula mboten ngertos geni menika asalipun saking pundi kula mboten ngertos saged ugi anggenipun sami mapan tilem kesesa tumuli sukunipun mancal dilah lajeng ngobar Bali palermanipun para Pandhawa jernyatanipun Pandhawa lan Kurawa nalika semanten nembe kemawon bibar pesta Andrawina kembul dahar ngunjuk sesarengan oh ngono inggih Kusik saiki aku tak takon meneh Kurawa karo Pandhawa nggone lerem ning Bali Golo-golo nalika semono cedhak apa adoh caket penemban caket ingkang sisih kiwa menika Bali palermanipun Pandhawa ingkang sisih tengen menika Bali palermanipun para Sata Kurawa lah saiki pitakonanku kok sing kobong ming Bali palermaning para Pandhawa kok geni ora ndilat marang Bali palermaning Kurawa kuwi piye coba etungen lah menika kula inggih mboten mangertos mbok menawi sampun takdir
Sampun kersanipun Gusti Mahanasa Pandhawa kedah pejah kabesmi wonten bale palermanipun piyambak menika. Nalika bale palermaning Pandhawa kobong apa kowe ora mbudidaya nyirepmu baling geni? Kowe ora mbudidaya mateni geni sing ngobong bale palermaning para Pandhawa. Kula menika ngantos ketelasan ember. Kula pados mriki lepen menika ngantos kula bendung supados saged nyiram dhateng geni menika kala wau ning dasar wancinipun ketiga turanginipun ugi banter mila geni boten saged dipun sirep malah ngobar bali palermaning para Pandhawa ngono inggih dadi dasarmu kaya ngono kuwi inggih mekaten Mremban ya tak tampa senggune tak tampa ora apa-apa ning apa mbok keparengake aku ngonceki marang kahanan ingkang saknyatane. Lho, kahanan ingkang saknyatanipun kados pundi? Ya bab rongkongan 5 cacahe utawa 6 cacahe lan apa to sababe bali palermaning Pandhawa mau kobong. Lan rongkongan 5 sing mbok aturake marang anak Prabu Dastarata mau dudu rongkonganing Pandhawa. Nuwun sewu. Sing ngukupi rongkongan menika kula panjenengan menika mboten sumerep kok ngeyel. Lho, aku ki ora ngeyel. Mengar kepingin ngandhake sak tenane nggih Pandhawa sampun pejah panjenengan menika sampun wangkal sengguni wonten dawuh aku ki pendhita lho kok omonganmu sak penakmu dhewe nggih nyuwun pangapunten dasaripun kula iki mboten trimah menawi dipun lepataken dipun narani kula menika damel-damel perkawis apa ana wong sing ngerti kowe ngukupi rongkongan 5 cacahe wonten sapa Kakang Penemban Durna ra ya ngono to Kakang mbah Kakang Durna pripun sampeyan ra ya weruh kula ngukupi rongkongan cacah 6 to nggih weruh Dik Pate sampeyan pun sagu dadi seksi oh nek perkara dadi seksi nyuwun pangapunten dereng sagah lho kok durung saguh dasaripun rongkongan menika mboten saged dipun pecakaken menapa menika rongkonganipun Pandhawa menapa menika rongkonganipun tiyang sanes nuwun sewu lho Di mboten nampa kula menika badhe damel pepeteng dateng gesang panjenengan menika mboten ning nyatane wong rongkongan menika ya ora iso dipesthekke sing jeneng rongkongan menika namung balung nalika semanten sampeyan wis kandha nek saged dadi seksi niku rak wau niku beda karo sakniki sing jeneng menungsa niku urip nang alam padang menika owah gingsir saiki iya sesuk ora saiki iya ki ya bisik biasa lho lah kok ngono ning aja ngono ira dadi sampean ora gelem dadi seksi mboten perkara ora gelem dadi seksi mengko ora iso dinyatake napa menika rongkonganipun Pandhawa menapa sanes suman kula wonten dawuh saiki ngene tak unceki saka ngarep ya men kaki Prabu Dastarata pirsa nggih nalika kowe ngrancang gawe bali palermaning para Pandhawa sing mbok dawuhi yasa bali palermaning Pandhawa mau jenenge Kuruncana kuwi duwe anak cacahe 5 lanang kabeh mongko anake lanang kabeh kuwi sing diajak nyambut gawe palermaning para Pandhawa apa to sababe kok nganti Pandhawa palermane kobong Kurawa kok ora merga wis tok rancang bale palermaning Pandhawa mau mbok olesi nganggo ganda rukem mbok olesi nganggo lilin lan sak piturute mbok gawe nganggo barang sing gampang murup sak wayah-wayah mbok obong bale palermaning Pandhawa kobong ning bale palermaning Kurawa ora kobong kuwi sepisan kowe kelingan ora nalika Kuruncana kepengin melu ngeyup ana ing bale palerman terus tok dawi turu ning emperaning palermaning Pandhawa aku isih kelingan inggih monggo Kuruncana sak anake 5 ya upama rongkongan menungso mau rongkongane si Kuruncana sak anake kuwi memper jernyatane melu kobong ana ing bale palermaning para Pandhawa dadi bale palermaning para Pandhawa kuwi iso kobong mergo janjane wis tok rancang sadurunge pancen tok niati kowe kepengin gawe sirnaning para Pandhawa amarga kowe ora lila yen negara Ngastina kuwi bali ana ing panguwasaning para Pandhawa yen nganti Ngastina bali ana ing panguwasaning para Pandhawa kowe kelangan derajat pangkat kowe ora dadi patih kowe ora dadi nayaka Ngastina mula sandang panganmu mudhar ya apa ora kirangan mula kowe tak kandhani sing saknyatane kowe tak tandani sing saknyatane terus saiki
rancangan-rancanganmu kawit biyenmu anakku wis ngerti, Suman. Pancen kowe duwe niat nyingkirke para Pandhawa. Mula Kurawa karo Pandhawa mbok bentik-bentikke wiwit cilik nganti tekan saiki, pamrihmu aja nganti rukun. Sabab yen to Pandhawa lan Kurawa rukun, tan wurunga bakal mapan negara Ngastina. Kowe bakal disingkirake dening para Pandhawa. Niat ingkang kaya mengkono mau sayektine aku wis ngawruhi. Cara-caramu ingkang bakal gawe kapitulaning para Pandhawa mau aku wis ngawruhi. Ning nyatanipun Pandhawa sampun pejah. Perkara panjenengan dakwa Pandhawa tasih sugeng inggih monggo. Ning penemu kula Pandhawa sampun mati. Sampun mati titik. Sampun boten saged dipun ewahi malih. Menawi panjenengan boten pitados monggo kula dherekaken wonten ing sarean. Wonten sarean cacah gangsal sampun kula tengeri sedaya. Kiai Puntadewa. Kiai Bratasena. Sedaya sampun kula paringi maejan sedaya malah Pandhawa menika kula petak wonten ing Taman Makam Pahlawan. Kinarya conto bilih Pandhawa menika pancen pahlawaning negara Ngastina. Menika miturut petangan kula Pandhawa sampun pejah. Nek miturut petanganku Pandhawa isih urip nuwun sewu. Mboten nampa kula menika badhe wonten Penembahan Bisma mboten lho. Panjenenganipun pendhita kok ngengkel. Wong diomongi Pandhawa wis mati kok isih urip-urip, nek urip menika terus buktinipun menapa? Lah, yen kowe pengin bukti saiki tak takoni. Nalika Pancalana sayembara kae, apa ana kuwa sing leboni sayembara? Wonten. Sapa? Kurupati. Anak Mas Kurupati. Iso mupu sayembara apa ora? Nggih, pangestunipun boten. Ora kok dadak njaluk pangestu lho. Inggih nyatanipun boten. Kowe ngerti sapa sing iso mupu sayembara Pancala? Inggih boten mangertos namung kabaripun Brahmana Muda 3 saking telenging wana. Lah, kowe tak omongi senguni. Kowe tak kandhani Kaki Prabu, aku tak matur karo sampeyan. Yen to semene Pandhawa isih urip, ya mung nalika ana ing sayembara Pancala ana sawijining Brahmana 3 cacahe. Sing siji nganggo jubah kuning, sing siji nganggo jubah ireng, sing siji nganggo jubah putih. Brahmana 3 muda mau ingkang bisa mupu sayembara wekasan boyong para Drupadi. Kowe ngerti ora? Brahmana 3 ingkang bisa mupu sayembara Pancala mau tanana liya kejawa namung siji Puntadewa, 2 Bratasena, 3 Permadi. Dadi Pandhawa saiki isih urip ya mung uripe ning alas kerendet ri bebondotan uripe mung kaya jene jalmawanan memangane ming sarwa woh-wohaning tengah alas ngombene banyu sendang. Oh, lah kok bumi langit uripe Pandhawa karo Kurawa. Mongko sampeyan ditutupi karo Pandu anakku supaya nggulawentah marang Pandhawa. Ning ora iso nggulawentah marang Turasing Prabu Pandu, malah turuning Prabu Pandu mbok sia-sia ning alas anakmu Kurawa ropyan-ropyan kekeceh bondo, kekeceh brana picis nganti ora kurang-kurang nggone ngentekke bondo negara. Ning anake Pandu Pandhawa padha urip kasangsaya ning tengah alas. Dastarata, adilmu nggo endi minangka dadi Nalendra? Adilmu nggo endi ngger Dastra Negara? Nalendra ingkang tuna ing budi cingkranging samubarang. Aku ora pantes dadi wong tuwa. Aku mbok titipi anak-anakmu ning aku ora iso nggulawentah karo anak-anakmu Pandu. Aku ngakoni ratu sing cala hina, tegese ora weruh marang gelaring jagat lan seming rembulan. Mula ora aneh yen to madegu ning negara Ngastina tansah diblithuk dening menungsa sing kepanjingan jiwaning iblis. Dewa, kula nyuwun payoman Dewa. Tobat. Nggih sampun ngados mekaten Kang Adipati. Perkawis menika sampun ngantos dipun penggal ingkang langkung rebet. Tumrap kula ingkang kedah penggalih menika namung putra Paduka Parasata Kurawa. Menawi saking pametang kula Pandhawa menika tasih gesang inggih.
Menika mboten dados menapa sampun pejah. Inggih tumrap kula mboten menapa-menapa jernyatanipun ing kedah panjenengan. Tapakaken kamulyanipun menika putra-putra panjenengan para Sata Kurawa. Kenging menapa paduka dadak gegasah dhateng penggalih paduka piyambak. Namung menggalihaken dhateng para Pandhawa jer. Pandhawa menika sanes turas paduka ingkang sah. Ingkang sah turas paduka menika inggih para Sata Kurawa. Mila sampun satrep lawijing andika menika jumenengaken Kurupati menika dados Prabu Anom ing negari Ngastina. Ing benjangipun gumanti keprabonipun paduka Kakang Adipati negari Ngastina. Dari ora usah sambung rebuk. Kowe karo Adimu Suman wis pidak jempol. Kowe karo Adimu Suman wis padha ngethek seranggon nebu sak uyun ngono pengen nyingkirke marang para Pandhawa. Apa mbok kira aku ora ngerti gedhamu? Ya. Pendak-pendak Pandhawa mbok Kurawa tok bendrik-bendrikke. Pendak-pendak Pandhawa Kurawa mbok gathuk-gathuke mbok gasruk-gasrukke men padha sengit. Men padha regejegan. Kuwi niatmu nggonmu kepengin ngukup kamukten negara Ngastina karo Adimu Suman. Inggih, sekono merasa wangsulan. Wong wadon mamah kendali. Senengane mulang karo wong lanang. Kowe karo Suman ki upama ora tak dadekke bojoku, Suman ora tak dadekke adiku ipe. Padha mangan apa kowe? Inggih. Wong wadon nang lambene tipis wani karo wong lanang. Sekecap padha sekecap. Lambene tipis. Nek pasang idep mata kenjengaten. Ngargo sangu ngantuk kok diayu-ayu. Inggih. Nyuwun pangapunten trestunipun niat kula lho rasa duwe niat apa-apa. Aku kuwi dudu anakmu, aku dudu adimu, aku kuwi bojomu. Kowe aja nuturi aku. Sing pantes kowe iki tak tuturi. Inggih. Nyuwun pangapunten. Oh penemban. Piye nggih? Menawi mekaten kula tetepaken sak mangke anggen kula maringaken Prabu Anom dhateng anak kula pun Kurupati. Menawi saestu Pandhawa tasih gesang tetep badhe kula wangsulaken dhateng panguwasipun para Pandhawa penemban. Osik bener nanging kurang pener penemumu lho. Nyatanipun kula sampun bodhohi kalepatan lan kula badhe mangsulaken negari Ngastina menika dhateng panguwasipun para Pandhawa. Mula aku matur bener nanging kurang pener. Liripun kados pundi? Sabab sabda Brahmana Raja ora kena wola-wali kaya Wikresna temameng dlancang. Sabdaning Nalindra ora kena wola-wali. Mula yen to wis mbok paringake marang Kurupati ya wis, ya mung kudu ana dalan supaya Pandhawa aja nganti murina. Yen to nganti Ngastina iki mbok paringake marang Kurupati. Lajeng paripun wa penemban. Durna, kula wonten paring adawa. Piye iki supaya ana dalan sing prayoga supaya Pandhawa aja nganti nesu yen to ngerti negara Ngastina diparingake marang si Kurupati. Oh, kula menika apal kalian watak wantenipun para Pandhawa. Pandhawa menika lare sabar, lare ikhlas. Pandhawa menika mboten nate nuntut menapa kemawon. Mila menawi sampun dipun paringaken dhateng tiyang sepuhipun, Pandhawa menika namung nampi. Ngono. Inggih. Lah banjur penemumu Ngastina kajengipun dipun lenggahi dening Prabu Anom Kurupati, nanging Pandhawa kedah dipun paringi liru bumi ingkang ageng jembar tuwin suburipun sami kalian negari Ngastina. Lah kuwi aku malah mathuk, aku malah gathuk. Lah saiki ngendi? Bumi sing jembar lan subure padha karo Ngastina. Ah menawi areal pertanahan menika sanes tanggal jawab kula. Tanggung jawab sapa? Patih kula aturi ndangu Patih Ngastina. Sengguni kula wonten dawuh. Yen Pandhawa tekan kene bakal dijoli ngendi? Pandhawa menika sampun pejah. Tekan kene iki sing tekan kene leluhur apa piye? Dik Patih pripun? Sampeyan ampun ngaten to Dik Patih? Penemu sampeyan ya durung karuan bener. Mula saniki sampeyan kudu paring dawuh bumi ngendi sing pas dienggo ijol para Pandhawa.
Nek cara kula wonten namung tasih wujud wana wasa. Wujud wana bebondotan. Pundi? Wana marta nggih wana mertani. Kose-kose aja ngawur. Nalika aku nom biyen aku tau tati nderek Kanjeng Rama Prabu Sentanu bebedak ana ing wana mertani ya wana marta. Kuwi dudu kebawah keperintah negara Ngastina ning kuwi wengkon negara Wirata menika rak riyin. Wiwit taun 95 wana marta menika kula ingkang ngehaki patokipun kula jembaraken piyambak. Lho, apa wis izin karo Ratu Wirata? Mboten saijin-ijinan. Jembarke patok mendadak izin-ijinan sing wigati dijembarke pun cara kula niku dadi wengkon negara Ngastina. Lho, Dik Pate, sampeyan niku ngerti mboten Dik Pate? Wong sing malak babakan lemah, wong sing malak senengane jembarke patok niki nuwun sewu lho. So nek mati awak sampeyan jujul lho. Apa kelakon mayite sengune didak bangkekane? Perkara didak bangkekane iki wis ora krasa. Didak mbok ya men. Wong mati wis ora krasa terus ya sapa sing weruh. Oh, sampean pancen ngeyel banget to, Dik Pate. Pun lho, niki mboten wonten ajeng sing ajeng ucik negara Ngastina. Pandhawa wis mati, Rangka nganem wis kula aturake. Ya wis yen ngono mengko yen upama ana Pandhawa sing tekan kene, upama lho Kaki Prabu paring ana bumi ngamarta, sira ikhlas? Ih, mboten ikhlas sabab menapa? Namung Pandhawa mangke nampi menapa mboten apa penembahan perkara nampa karo sing baku sira Kaki Prabu wis tumindak ingkang saadil-adile tumrap putra-putramu kabeh. Nggih, ngestaken dawuh. Rekat lampahing rata tanpa ndara prapteng sukuning arga. Iram kang tumingan dendeng saengga praja. Dereng ngantos parisana mimbal wacana. Kasaru ana angin gedhe nglebet wonten Datul ya negari Ngastina. Dadosaken kagiat kang samya sumewa bayana apa dene ana prabancana ing nglebet jroning Datulaya. Ical punang maruta anggondo arum angebaki jroning Datulaya jelek praptane Sang Bratasena karya kagiat kang samya mulat. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra denceng-dencengan Gendari kula wonten maring adi dawuh menapa Kakang Adipati ana angin gedhe nganti mlebu jroning Datulaya tak kira yen to Ngastina ketaman prahara sireping angin gondo arum mongko bareng tanganku grayah-grayah lah aku nyekel sewijining pawakan ingkang kenceng iki sapa sing sowan Batobat nyuwun pangapunten Kakang Adipati menika putra Paduka lho sik anakku sapa apa Dursasana apa piye Dursasana kae awake gedhe ning glombyur nek Dursasana dudu mongko awake gedene ora jamak iki sapa? Tobat. Menika ingkang putra. Lho, anakku sapa? Atmajanipun Yayi Dewi Kunthi. Kosek. Anake Yayi Dewi Kunthi kasinggihan mekaten sapa?
Inggih menika pun Bratasena. Bratasena anakku. Inggih kasinggihan mekaten Kakang Adipati. Sengkuni mau nek disengkuni. Dipate Pripun? dipadosi Pun kajengipun. Suman kula wonten dawuh. Kok suaramu adoh men? Inggih kula wonten wingking. Aku tak takon karo kowe saiki wangsul ana pitakon kanthi pertitis. Senguni kula wonten dawuh. Sing suwane ning ngarep aku ki sapa? Ayo cetha sebuten. Sebuten sing cetha. Inggih. Raden Bratasena. Sapa? Raden Bratasena. Kowe iso nyebut seru ora Senguni? Tak suwek cangkemmu lho. sing seru ta Dipate. Ora usah kaya ngono kuwi ta. Sapa? Raden Bratasena. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Sing tok aturke ning ngarep aku rongkongan 6 cacahe mau rongkongane sapa? Mboten ngertos. Nyatanipun rongkongan menika kobong wonten ing bali palermanipun para Pandhawa. Engko gek kowe duduk jaratan Dipate. Ora ngawur to Kakang duduk jaratan. Nyatanipun ugi maten. Suman. Kok kebangetan temen to kowe. Kowe iki tak dadekke patih. Kowe iki dadi mripatku. Ngerti yen ratune iki cacat netra ora iso nyuruh marang glaring jagat eseme rembulan. Sing kudune kowe iki dadi netraning ratu, ning malah aku mbok blusuk-blusukke. Patih model piye kowe? Model baru. Dipate nduk cangkeme sing apik. Takoni karo ratu model baru dengkulmu mlocot ora. Kula ya bingung kok ya nyatane kula niku ketoke ya Pandhawa ning kok isih urip Raden Bratasena. Eloke trek. Eloke teng pundi? Bratasena padha raja sak pratamu nggir. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu karo piye. Nadyan aku ora weruh marang kahananmu ning krungu suaramu aku wis bisa ngraita. Lamun sira saiki gagah godhek wok simbar jojo. Dastarata bapakku. Aku ngaturake sembahku katura. Ya, Bratasena tak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana ya nggir. Tak gegem dadekake jimat. Kakangmu Puntadewa ning Saptawarga. Permadi piye? Ya pinaringan waras. Nekula Sedewa ya pinaringan waras. Kunti ibuku ya pinaringan waras. Jagat Dewa Bathara syukur Bratasena yen to Pandhawa isih kinayoman panguwasaning dat kamurweng dat prayoga nunggunmu ngadhep ya nggir. Ya kaya iso ora kurang kepenak. Bisma akehku aku ngaturake sembahku katur. Ya kula putu tak tampa pangestuku Tampanana. Ndak gegem dadekake jimat. Gendari ibuku aku ngaturake sembah. Katobat tak tampa nggih Bratasena pangestuku Tampanana ya nggih. Tak gegem dadekake jimat. Durna bapakku aku ngaturake sembah. Werkudara Bratasena ya tak tampa nggih cah bagus. Kowe waras to nggih? Yo waras. Syukur. Ora kendhat gone bapakmu saka lima tansah nyuwun ngersane Gusti. Muga-muga anak-anakku Pandhawa tansah pinayung ana kewarasan lan kawilujengan. Yo ngaturke panuwun. Pangestune Bapak Tampanana ya kula. Yo tak gegem dadekake jimat. Kurupati kakangku aku ngaturke bekti. Yo Dimas tak tampa. Pangestune pun Kakang Tampanana tak gegem dadekake jimat. Dastarata bapakku piye nggir? Syukur ora dibagekke dhewe kowe. Syukur. Wong tuwa ki mung kari kelakuane nek kelakuane apik, ki sing enom-enom mesti nyuwun pangestu. Ha ning wong tuwa kelakuane ora apik ya ora bakal dinyuwun di pangestu. Ora disuwuni pangestu arep tak pek dhewe. Arep tak nggo mukti dhewe ora arep tak dumke wong kana-kana. Oh, manyen mate ngayal tenan. Piye kula Bratasena? Sowanku ana ing negara Ngastina. Aja nganti didakmu aku bakal nyuwun negara Ngastina. Lah banjur wigatine ming kepengin
krungu ngendikane Dastarata bapakku. Krungu bab apa? Yen sampeyan isih kelingan duk nalika Bapak Pandhu arep seda biyen paring dawuh piye? Wiladara. Kakang Adipati kula titip negari Ngastina. Mangke menawi anak-anak kula Pandhawa sampun ndungkap dewasa, negari Ngastina menika kula aturi ngunduraken dhateng pangwaosipun anak kula Pandhawa. Ngono welinge bapakmu duk nalika semono. Babundi paring dawuh karo aku. Yen to dina samengku Pandhawa wis pantes lan wis sakmestine nampa tinggalane wong tuaku. Mula aku nanjihake marang Dastarata bapakku. Babagan negara Ngastina iki kepiye? Apa arep mbok balekake marang para Pandhawa wutuh? Apa mbok balekake marang Pandhawa sak sigar semangka tegese separo? Werkudara Bratasena sak sedulur ora bakal kabotan mung kari nunggu dawuhe Mbak Dastarata bapakku dina samengko iki jagat Dewa Bathara. Kula upama aku pantes mbok patrapi paukuman mestine tak tampa kanthi ikhlas. Kabeh mau pancen lupute wakmu ing Ngastina. Ngerti yo nggih? Yen to dina samengko Ngastina kuwi wis duwe nalendra ingkang bakal gumanti keprabon ana negara Ngastina ya kuwi kadangmu Sikurupati kakangmu. Nalika semono wis tak wisuda minangka dadi Prabuana. Kang manggone bakal lumintir keprabonku. Mula bareng sira kulup Bratasena prapta ana ing kene wahaya ing pambudi nang aja ngasinengguh. Ratu Ngastina kuwi ratu ingkang mencla-mencle. Gunemane mula tak tetepake yen to negara Ngastina bater babi bardhek ing Kurupati ya mung supaya adil. Sira kula bakal sun paringi bumi leliru ya kuwi wujuding wana marta. Wana gong liwang-liwung alas bebondotan ingkang jembar lan subure tanpa beda kaya negara Ngastina. Yen sira kula Werkudara Bratasena gelem babati wana marta, wana marta tak paringake marang para Pandhawa minangka bumi perdikan lan agemen mukti kowe sak sedulur Nger Kulup Bratasena. Bremara remang swamya ngambreng kati karunaning kasose yaneng arga memalat kong piye ngger katone sira kaget ora ya mung aku nampa apa kang dadi dawuhe Dastarata bapakku. Sira nampa ya aku nampa. Yen ngono sira Bratasena gelem babat Monomarta ora gelem sebab apa? Tumrapaku malah luweh awet, tumrapaku malah luweh iso dadi patuladaning para kawula. Wong kepengin mukti ya aja jagake karo wong tuwa. Yen kepengin mukti ya bebodro dhewe, yasa dhewe. Kanthi cara mengkono bakal lestari turun-tumurun saturune Werkudara sesuk. Terus sira arep babat miwiti babat kapan? Ora sah sesuk, saiki aku njaluk pamit. Bakal miwiti babat. Yen sedina iki sira bakal miwiti babat, kowe matura cah bagus kowe nyuwun apa? Aku ora nyuwun apa-apa. Apa nyuwun Raja Brana Picis? Aku ora nedya rupian-rupian, ora nedya seneng-seneng, ning bakal nyambut gawe. Nyambut gawe yen sangu Brana Picis ming bakal mangro paningale, ora bakal meleng ciptane nggone babat Monomarta. Apa kowe nyuwun wadyabala supaya enggal kelakon babat Monomarta arep tak babat dhewe. Iso babat dhewe ya saka aku, ora iso ya saka aku. Yen dibantu karo wong liya aku wedi yen sesuk aku kelakon mukti nang Monomarta. Wong-wong sing padha bantu karo aku padha ngrasani Bratasena iso kaya ngono kae merga saka pambiyantuku. Mula aja nganti keputangan budi, iso tak lakoni dhewe, ora iso ya tak pasrahke pati uripku. Ning aku wong tuwa, matura kowe butuh apa? Ming siji sing tak butuhke. Butuh apa? Matura. Mangkatku iki mengko
Wiwit aku mangkat tak jaluk Dastarata bapakku ora dahar, ora sari. Tansah nuwun marang panguwasaning Gusti. Surungen nganggo dongamu supaya aku iso nglakon babat Wonomarta Dastarata bapakku jagat Dewa Bathara. Gurupati wonten dawuh. Krungu ora kowe gunemane adimu lanang Bratasena. Iya. Wong teguh timbul, wong niat prihatin ora kaya Bratasena. Pandu. Kowe duwe anak 5 dadi wong apik-apik kabeh. Aku ku ndek anak 100 kok gentho kabeh. Kunti. Bratasena, pambegamu kaya mengkono mau gawe bombong ati ning wong tuwa. Dari kula wonten maring dawuh. Ngene iki lho, arep anake sithik ning panggula wentake bener iso njunjung karo derajate wong tuwa. Nadyan adiku Pandhu wis ora ana ning swarga kono mesem weruh tembunge anake lanang. Persasat kaya diunggahake ning swarga Tundasanga. Oh, alah, aku ki mak brol 100 ora ana sing pakra mbaka siji. Sing barep ya ngono tansah ngegungke karo sing wong tuane, sing adi-adine ngegungke karo sing barep. Apa ana anak ratu kok sabane nggon uthuk Citraksi karo Durmagati nganti ngentek-entekke apa-apa. Jagat Dewa Bathara. Ing atase anak ratu kok sobo klithikan adol ragangan pit. Nek Citraksi karo Durmagati ora klakon apa bapakne iki ora nyukupi apa piye? Ya, Bratasena, kanthi cara mengkono aku ora bakal dahar, ora bakal sare. Sing wigati mung bakal njurung pandonga marang sira kulup. Yen ngono aku njaluk pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya ngger cah bagus. Apa ora kembul bujana dhisik karo wakmu ing Ngastina? Wah, wiwit dina iki aku nglakoni babat yen iso aja mangan, aja turu. Supaya enggal rampung nggonku babat Wonomarta. Yen to nganti kentekan tenaga piye tak pasrahke marang Purbaning Hyang Mahanasa. Jerpati uripe menungsa kuwi gumantung marang sing gawe jagat upama dipesthekke Bratasena mudhar ning Wonomarta tak ikhlasake nyawaku. Bisma akehku aku nyuwun pamit. Iya kulup ndak pepuji saka ing Talakanda muga-muga lebda ing karya apa kang dadi pakaryanmu. Ya Ngesturada. Gendari ibuku aku nyuwun pangestu. Tobat sing ati-ati Bratasena. Durna. Bapakku aku njaluk pamit. Oh, Kinarya Pratandha nek aku ki gurumu Werkudara. Wiwit dina iki nganti tekan sesuk nggonmu rampung babat. Biasane aku mangan ping 3 bakal tak dadekke ping 5. Bose ta, niku pasana. Lho, pasa wareg jenenge pasa wareg. Oh. Dadi kudu mareki weteng. Nggih. Niku ya apik Depate, apik. Oh, nggih sak karep sampeyan. Muga-muga kasempatan panjenenganmu ya Werkudara Bratasena. Yo, matur nuwun Gurupati kakangku aku njaluk pangestu. Surti ting ati-ati Dimas muga-muga lebda ing karya. Dastarata bapakku aku njaluk pamit. Andel ora jaluki pangestu ta Depate. Kowe diliwati terus. Ora apa-apa. Pokoke pangestu tak pek dhewe. Arep tak nggo mengestoni anak putu-putuku dhewe. Ora mengestoni wong liya. Surti ting ati-ati duka-duka digawa. Yo aku mangkat dina iki Dastarata bapakku. Bratasena, aku arep mbok ngapake nggih. Dastarata bapakku. Wiwit cilik nganti tekan gedene semene aku rung tau nampa pangudange wong tuaku ya bapakku Pandhu. Durung tau digendhong, durung tau dikapak-kapakke, ngerti-ngerti wis ditinggal mati. Sing kanggo ijol wong tuwa ya ming Dastarata bapakku. Mula sawangen jagate Bratasena iki jejeg apa bengkong. Yen bengkong pesthekno aku mati ning Wonomarta, nah yen jejeg pesthekno yen to aku kasembadan nggonku babat Wonomarta. Wela jagat Dewa Bathara Bratasena.
Anakku nggih anakku cah bagus. Ndak sawang jagatmu jejeg ora bengkong. Kacena lamun kowe bakal klakon babat Wonomarta nggo mukti kowe sak kulawargamu. Aku njaluk pamit Dastarata bapakku. Percaya ora Kaki Prabu Pandhawa isih urip? Iya Pramban. Kula sampun pitados menawi dinten sak mangke kula sampun boten badhe pitados malih kaliyan aturipun Harya Sengkuni nggih Suman. Nyatanipun sampun marambah pangkaping-kaping kula menika dipun blithuk dening Suman inggih kadang kula piyambak. Ya perkara kuwi mangsa Baranga. Sengkuni kula wonten dawuh. Bratasena wis mangkat babat Ditenono anggere kowe engko ngetapi anak-anakku Kurawa tok nggo bebeda si Bratasena. Gedene mbok nggo gagalake Bratasena nggone babat. Yen nganti konangan aku aja takon dosa, ora mung tak copot kelenggamu dadi patih, ning tak seksekke wong sak negara Ngastina. Yen to kowe iki wong menungsa sing kepanjingan jiwaning iblis, wajib tak tugel gulumu. Nggih. Ngestaken dawuh. Eling-eling. Ora sampe naik dhewe. Nggih Kakang. Tugel gulune iki ngrekoso. Sampane ora bakal urip. Nggih. Kelangan sirah. Lomba aja mangati sirah tolo. Tenan tingil-tingil cilik nika. Nggih Kakang. Kurupati wonten dawuh. Yen nganti kowe ora gelem wadul karo bapakmu aku, yen to kowe entuk dawuh saka pamanmu Suman kon bebeda si Bratasena, kowe ya tak katutke dosane cak copot nek dadi pangeran pati tak kon minggat saka Ngastina. Nggih, ngestaken dawuh. Menapa badhe dipun dawuhaken paman pati badhe kula unjukaken sopaduka Kanjeng Rama. Lah. Merga Bratasena ora kleru, sing kleru ki awake dhewe. Kono wis gelem nampa kahanane, mula kowe aja nganti ganggu gawe karo Bratasena. Nggih, ngestaken dawuh. Wah Pramban. Ana dawuhmu apa nggih? Monggo kula kanthi manjing sasana pambujanan Kembulandrawina kaliyan ingkang putra pun Dastarata. Apa ora prayoga yen to Kembulandrawina disigek sawetara? Lho, para paduka, apa ora luwih becik lamun minggah ing sanggar pelanggatan manembah marang purbaning Wang Mahanasa. Padha ngrepekaken kidung suci rahayu supaya nyembuh kekuatan putuku si Bratasena. Waduh, Pramban nyuwun pangapunten. Menawi telu menika dawuhipun waduh Pramban kula namung jumurung dedherek. Kuwi luwih prayoga. Begawan Durna, wonten dawuh. Ayo munggah ana ing sanggar pelanggatan ndedonga karo aku. Aduh. Kula mboten beto dupa. Ora usah nganggo dupa. Pokoke anggere meleng ciptane. Mangga-mangga Pramban kula dherekaken. Begawan Durna yo ndak kanthi. Oh nggih, monggo sinuwun kula dherekaken. Dari wonten maring dawuh tuntunan aku manjing sanggar pelanggatan. Suman kula wonten dawuh bubar kang padha sibuk. Ingsun kundur ngedaton kula nengestaken dawuh. Ora usah werna-werna. Ora usah gawe karti sampeka, ora usah gawe cara sing aneh-aneh. Konangan aku tak tugel gulumu. Nggih. Kula badhe tenang kemawon menika. Kanggre werna-werna titenono. Inggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Kowe iso ana dawuh maneh Pati Sengkuni.